pamit karo aku Duh wong manis bebujanku ati susah mung mikir siramu ayo Pak De Amila anti-anti esok kapan sliramu bali ati rusak rapi so turu yen sliramu ana ing sisihku kajeng IHN medal ngaten. Ketoke Yul. Ngaten ta. Ketoke. Karo Bu Mila wis diijini kok. Gak apa-apa. Sampun diizinkan sama Bu Mila lho, Pak. Nah, gek kowe kene Yul, pindah Yul. Aku tak kene Yul. Kene ya. Nah. Enggak Pak, kula tarik, Pak. Nah. Salaman Pak Salim, Pak. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Teles to Pak kula, Pak. Nggih. Kendani yo. Alhamdulillah. Monggo, Pak. Oh, kan gandeng, Mbak. Kula gandeng. Ora apa-apa lho, Pak. Jangan bojone aku. Oh nggih. Layak kok ya, Mas. Nggih. Tak terbiasa. Bu Eng. Aja semua. pamit karo aku wong manis pepujanku ati susah mau ngarep tekamu dino wengi tak anti-anti aku nunggu sliramu bali ati susah rapi turu yen ras sliramu ana ing sisihku. Benar ya Bapak pemalu, jadi dari tadi nggak mau. Aku wis mana lunjak. Bapak udah pindah? Aku wis lunjak-lunjak karo kowe ya. Ora apa-apa, no, itu gase bos. Itu gase ya. Ya. Aja semelang wong takus tresnaku
Yo. Yo.
kono kae kawan-kawan Mas Bagong. Mas Dalem. Nggih, pun kula hae, Pak. Santai nek kalih kula. Nggih. Mangga. Aku nganti asik Moro Tresno sareng-sareng serah putih jantung akali audio aduh wong manis nalikane sapisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan aneh ngalake HN Mas Bagong mantep pra. Alhamdulillah. Mantep alhamdulillah. Kula lumpukne riyen Pak De. Tak lumpuke sik pokoke. Iya. Aku nganti Mas Bagong nggak sakit kelaturakan, berbeda anggenipun atur libur monggo dipun lajengaken. Ibu, yo, monggo. Ayo Dek yo. Para tresno lho iki. Sarengan Gedayu Dea.
Niki Ibu sinten? Mami. Mbak Ni. Bu Mami itu Bu Mami. Bu Ni, menika juragan sayur. Nggih, leres. Lo salah. Oh, salah, juragan apa? Berarti ini tadi. Oh! Menika juragan sayur, juragan ayam. Hah? Bu Care. Oh, Bu Care, masyaallah, Bu Care. Aku lagi dicoret saka kakak iki wis dudu wargaku. Bu Care baik hati. Pak Care, Bu Care. Pak Care, Bu Care. Lah niku Pak Care, Bu Care. Monggo Bu Mila. Janjane kowe nang Ayo, monggo. Janjane kowe nang ngendi gelagatmu sajak nyubian manggaku karo wanita liya. Yo. Sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati siono yang dalu kinor bang jiwa raka
untuk Jambi. Ayo terus ya Wong Ayu. Kemana-mana jadi yo ati nyawiji Najan ado tak parani Hae Sabdo Pandita Ratu Breng siramu dan yo sisihanku ya. Moro terus Gerah putus di jantung padahal kali audio Mbak Kakung joget toh Mbak Kakung. Joget nanti mboten ngantuk. monggo Bude Monggo. pilih wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku buta ati rinten siang dalu Nur Banjiwaraga mreng sliramu dadi sisihanku ayo lermu yai segara dapat bisa luluh ke hatimu kowe ngomku ngenteni lewone ngati tak entuk Jambi kemana-mana aja hati saiki najan apa tak lakoni Sabdo Pandita Ratu mreng sliramu dadya sisihanku mugi Gusti ngilangi tresnaku kang dinawa mati Ya. balaku medionan nek bedho ndelik kabeh nang ndi Lah nggih. Napa pun saya ayo Mas Pur nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwono rena langwangi muga-muga Gusti ngijabahi panganggon bali bisa kumpul kaya doe ngoni Windono
pucuk ing tresno balung saka bebasane mung katon ton sliramu wae tak suwun aja janji-janjimu kang tresno satuku nanti saelmu asik moro tresno sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sekapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngene kabeh sampun rata taun nono windana tak enteni ing pucuk ing tresno balung napa bebasane ora katon sliramu wae tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul nganti saelingmu ora tresno selamat menempuh hidup baru buat anakku Wi. Karo sapa
ojo lali pawelingku uga mono mas jadi Hei, aku kang tresno